Ini loh, iki so bangkelan bu gitu bos. So wates mas aku. Wis awak bangkean kabeh kok. Turun. Oke agak turun lah. Oke siap. Oke seperti itu. Lah delon. Delon kayak wong saya ya bos. Heeh. Bener. Bener kaya wong sayek. Heeh. Kaya jagrake iki dhuwur sisih lho. Iya. Heeh. Ya wae ana tutorial dokternya. Oke. Rasa coba ya. Saiki. Enggak sesuk. Ayo. Rasa. Ngene. Atu uwa atu. Sik. Lek ngono ki malah kaya mentok kowe mah. Atu uwak. Ya omongi ora to lagune iku lho. Iya ya. Ya maksudnya ini kan marai nganggo hitungan ngono lho, Pak. 1 2 1. Enggak usah pakai hitungan, pakai itu tadi. Pokoknya pakai ketukan. Ke depan. Iya. Coba. Rasa tresna kang sejati bagi. Piye Zel? Kadang menyerah sih. Kok seke. Rumah gue. Wih, bakal karo. Kabeh gua. Lah iya. Karo bangkean padha dadi angel gerakane. Mayang. Mayang. Wih. Itu. Mayang. Cantik. Ini mau ya. Lah lagi lembu. Konangan wih nyekel HP. Konangan masalah nyekel HP bos masalah. Woi kisah kan enggak oleh bos. Adewe nyambut gawe kan nyekel HP kan enggak boleh bos. Enggak boleh, larangan. Boleh itu kan enggak enak bos. Cara wong. Sik, lek mau nyincingnya udah dhuwur. Ya, krek. Lah aku iki kepas sikil. Ayo. Ban. Ayo gini. Aja dhuwur-dhuwur. Banjir iki lho jokno ngene. Lho. Kemajon dong ngene terus ngene angel. Ora suwi. Sinden kok suwi-suwi koclok ngono lho. Sapiro. Aja ombo-ombo. Lek nek swara makrak ngono malah. Lah iya. Lah iya. Ora sombo kok. Ayo. Nembel LT ku kancane. Samene. Maju. Mundur nih. Wes. Samene. Wes samono. Malah kayak kernet. Ora apa-apa. Kowe meneng kowe kelaru. Rada ndek. Lho kendeken nduk cayu. Kendeen Cayu. Ngene lho, kowe rumah saya koyo sobat ngarit sobat sejauh ngomongane. Oh, itu omongi wangel. Pak ngomongin sing halus-halus Sobat ngarit lho diomong enak. Wis wis oke. Rasa coba. 3 2 1 ya. Rasa Loh. kang sejati Sik. Sekoke wis rusak. Enggak. Sekoke rusak. Wis lumbul. Aku njaluk. Kowe nak tibake. Wis. Kabeh. Piye? Aku angkat tangan, Bos. Aku karo sindenmu kabeh angkat tangan bos aku, Bos.